Zakia Zahra. Mriki kula badhe kanglet tentang apa sih panggih temanten kuwi. Kula dengan Mbak Sinten, Mbak Ajeng. sampean sampun ngerti kan tentang panggih temanten iku? Nggih, kula sangat paham. Langsung pertanyaan nggih. Nggih. Ten pundi upacara panggih temanten iku dilakoni? Upacara panggih temanten itu biasanya dilakoni iku wonten ten griyane salah sijine mempelai. Entah iku mempelai sing wadon napa sing jaler. Tapi biasanya iku dilakoni ten griyane mempelai sing wadon itu. Kapan dilakoninya panggih temanten kuwi? Panggih temanten dilakoni niku sakmangkene akad nikah niku. Ketiga, alasan dunia panggih temanten kuwi iku kudu dilakoni. Pertama, niku tanda sari pernikahan. Nomor kali, niku saged buka pintu keberkahan ke rumah tanggaku wau. Ketiga, perwujudan doa. Terus, nopo maksud teko panggih temanten kuwi? Panggih temanten niku salah siji upacara adat sing saking Jawa. Artine yaiku pertemuan antara mempelai Jawa karo mempelai wadon sakmangkene akad nikah. Terus, sinten sing terlibat ing pelaksanaan panggih temanten kuwi? Wonten mempelai jaler, mempelai wadon, wong tuane, terus sesepuh, kalih kerabat. Terus, pinten acara panggih temanten ing Jawa kuwi iku kudu dilakoni. Pertama, iku penyambutan. Nomor kali, iku lemparan siri. Nomor 3, tidak ndok. Nomor 4, iku napa sinduran, napa pergandengan tangan antara mempelai jaler karo mempelai wadon. Lan lain-lain sampai mempelai